Sakumpul kadang Bapak Ibu ingin tudhati normatan. Karana wanci sampun magut siang linangkung kagem sekaring pawiwahan. Kusmaning ayu Isnaini Yuvia Rohman Wiwasang Bagus Ahmad Fauzi sampun keparang paripurna nggenya anglulur salira anggulas wadono linangkung kapratitisaken ageman busana raja putra putri pinanganten pramila daya-daya ing mriki kelanggan niku keparang badhe kajengkaraken binayangkare manjing wonten ing sasana Panjangkamulya. Pramila monggo nuwun katur pangembaning risang pinanganten, risang pujangga wadat Rini Wedding Organizer kasuwun samapta igati sawiga ing diri kepareng hanjengkaraken dhateng risang pinargya pinanganten putri Kusmaning Ayu Isnaini Yuvia Rohman daya-daya kepareng kadharaken manjing wonten ing sasana Panjangkamulya. Minangka tandha pakurmatan sinartan puja-puja sesanti mugi manggih gadaning upacara pinarwakan tansah sumimpang saking pepalang rahayu saking pangridu awi lujeng saking pambeng. Kepareng dherekaken jenenganipun risang pinanganten putri Kusmaning Ayu Isnaini Yuvia Rohman kinanthi manjing wonten ing sasana Panjangkamulya tinon saking Mandrawa pungun tiasing parasdya lir angidam sekar ingkang hamanca warna. Dan sembah miring ulun kapur bari sang para bengaran narduka murwani kekandha udar pamedar satemah ambabar caritane ring jiwangga kawahya runtut raras larasing gending sinung sada langen mataya mempalakum ring Hyang Agung malat mahaning suci kunjuk marngarsaning Gusti Ilahi Rabbi ambuka gadaning upacara handheraken jengkaring risang pinanganten putri kinanthi manjing wonten ing sasana Panjangkamulya sinartan puja pandonga puja hastawa puji astuti kunjuk mringarsaning Gusti Ilahi Rabbi Gusti Dat kang marawing dat Gusti Sang Pramesti wenang kang menang murba sarta amisesa kang menang midana sarta mbabaran nugraha pangajab kang agung mugi manggih salwiring gatining pahargyan saged kababar kanthi rancak lancar kalis rubeda nirbaya nirtikara satemah lulus araharja mangya yuwana niskala marwakan nyatur ndharaken prapanipun risang pinanganten putri pinarwakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh syukran alhamdulillahirabbil alamin puja puji casagur kunjuk pring saha napepadaning Gusti mugi rahayu sagung dumadi Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad salawat wa salam kita sanjuraken wonten ayunan dalem baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mugi mangke hestu kanthi puja pandonga kinanten guming mosan selawat Nabi satamahan untuk berkah syafaatipun Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkah syafaat nampiri sang pinanganten sarimbit warata waratin sang janing profil lenggah warganing tambu sumedahan pinulya ing ngeri kelangan injang mriku sampun keparang samya angarapuhi
wonten ing sasana pahargyan prasaja rika lenggahan enjang punika makaten. Kawis tinggal risang pinargya risang pinanganten putri Kusumaning Ayu Isnaini Yuvia Rahman wis kepareng mancat wonten sasana pahargyan mancat wonten ing Pancaditi. Prasasat ana pratandha ana ganda mangambar katiyuping sami arana manda. Lah punika gandanya risang pinanganten putri Anengge Kusumaning Ayu Isnaini Yuvia Rahman ingkang sami kepareng kasembadaning sedya kinanti pinuntunan dhateng Kanjeng Rama Kanjeng Ibu. Kakanthi manjing wonten ing sasana bale winangun manjing wonten ing sasana Panjangka Mulya tansah kinembanan dhateng Ibu Juru Sumbaga saking para kadang-kadang Rini Wedding Organizer ingkang parang mratitaken dhateng lumadining tata upacara adat widi lan wadana. Dasaring putra pinanganten putri ayu rupani luwes kawes marakati kawimbuhan dadeg ingkang angringin sungsang pakulitan ngemu giring yayah kencana sinangling lamun ta cinandra peranganing hangga salira risang pinanganten putri alis nyonanggal sepisan netra kocak lindri grana nglungit gula satemlik ponang lati kalamunta semangu jiwat lir anjawat kalamunta kahek sindang risang pinanganten putri prasasat turah warna kurang condra karana edi indah melangoni hangga salira risang pinanganten putri ala maksana datan karo saben kepareng prapten unggan kang tinuju lenggah anggana raras wonten madyaning sasana Panjangka Mulya anggana salira laras kamuryan telenging sedaya parang hangarantu dhateng praptanipun ingkang Raka Garwa Anenggih Sang Bagus Ahmad Fauzi ingkang tansah dinadang-kadang dados punggawa kulawarga. Mbok bilih mekaten. Sagumpur kadang Bapak Ibu ingkang satuhu pantes kinarmatan wis keparang satata risang pinargya pinanganten putri lenggah anggana raras wonten sasana Panjangka Mulya keparing sedaya mangke kepareng hangarantu dhateng praptanipun ingkang Raka Garwa Sutresna panjenenganipun sangat bagus Ahmad Fauzi lan mangke hatur uninga kunjuk para paranpara nanggung kunjuk para barayogung ingkang samya mangun bepisanan mangke sakderipun gatening upacara panggih risang pinanganten kepareng badhe kababar upacara lung tinampi tali pasrah tampi. Pramilih mangke monggo katur dutaning brayat kekalih ing antawisipun Barayagung Ibu Sutri Gotrah Baraya miwah Barayagung Bapak Suharjono. Kala miderek seratan ingkang kepareng kula tampi juru pasrah risang pinanganten saking Kadang Pisan Sutresna ingkang kepareng badhe pinaragan panjenenganipun Bapak Suparjiman Barayagung ingkang rawuh saking Cibungan Sleman Yogyakarta Hadiningrat wonten juru panampi saking Barayagung Ibu Sutri Gotrah Baraya ingkang piniji Barayagung ingkang pinantu pakurmatan panjenenganipun Bapak Teguh Sudrajat. Pramila monggo ing mangke dhateng dutaning brayat kekalih kasuwun samya samapta ing ati sawega ing diri arsa daya-daya lumebet wonten ing gatening upacara linanggung putra pinanganten kakung sangat bagus Ahmad Fauzi ugi sampun kepareng apagut dingal apagut karsa sedyaning karsa harsa jumangkah manjing wonten ing sasana Panjangka Mulya minangka tandha pakurmatan jengkaripun risang pinanganten kakung manjing wonten ing sasana sinengker ninggih sasana pahargyan sasana panggih pinurakan puja-puja sesanti mugi tansah manggya kebaing kawilujengan.
Kumenyar mawa praga Ambabaratija Maya babaring teja semu cahya ingkang angeng uwung bebasan sumundul ing gegana anyunari gemlaring jagat araya karana babar tejanya risang piranganten kakung anenggih sang bagus Ahmad Fauzi ingkang wis kepareng kakanthi dhateng Kanjeng Rama Ibu kinanti manjing wonten ing sasana inggih sasana pahargyan sasana panggih kandhek sawetawis putra pinanganten kakung manjing wonten ing sasana ingkang sinengker lho sasana panggih tanggap tumanggaping gati Kanjeng Rama Ibu monggo kasuwun jengkar abenajeng kaliyan kadang besan sutresna linanggung emangke harsa nampi dumateng rawuhipun kadang besan sutresna sepisan malih katur para kadang-kadang paraga ingkang piniji minangka dados dutaning brayat keluarga agung saking Bapak Suharjono katur panjenenganipun Bapak Suparjiman kasuwun daya-daya manjing wonten sangajengipun putra pinanganten kakung keparing sedya kepareng adani gadening upacara babar pangandikan pasrah risang piranganten sarimbit Nun sewu katur Pak Parjiman majeng kewala Pak Parjiman keparing mangke lumebet wonten gadening upacara kawastanan upacara lung tinampi tai pasrah tampi sagung para kadang warganing pasamuan ingkang tuhu dahat kinurmatan kawis tingal dutaning braya kalih sampun kepareng abenajeng arsa hambabar gatining sedya lumebet wonten gatining upacara nggih sabda kawedhar pasrah ing risang piranganten sarimbit linanggung pasrah ing risang piranganten kakung saking Barayogung Bapak Suharjono wondene priyaga ingkang piniji minangka Cundaka Wacana juru wicara sulih salira sampeting raga priyaga ingkang pinantuk pakoromantan pepundhen sepuh pepundhen kinasih panjenenganipun Bapak Suparjiman kunjuk Bapak Suparjiman sastra wanci sawetahipun kasumanggaaken nuwun kula nuwun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam asrarul mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Wonten pangarsanipun para pepundhen, para pisepuh kakung saha putri ingkang sinterna ing budi. Wonten pangarsanipun bapak-bapak tamu undangan ingkang tansah hormati saha para bapak pangarsa pangarsedun padukuhan kadilben mriki ing tansah hormati linangkung wonten pangarsanipun Bapak almarhum Bapak Cahyono saha Ibu Sutri ingkang tansah kula mulyaken. Sadèrèngipun kula matur, monggo kita sareng-sareng ngunjukaken puji saha syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala dene kita sedaya saged makampal sami nyawiji wonten ing Bali Desa Jati mriki kanthi karayon wujeng boten mangke alangan setunggal punapa. Inggih salajengipun kula ing mriki kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan awit kula ing mriki kadhawuhan panjenenganipun rayi kula Suharjono sagutrah kula kapure matur wonten pangarsanipun panjenenganipun Ibu Sutri ananging mbok bilih samangke anggen kula matur mbok bilih tentu kemawon wonten kalepatipun sadèrèngipun kula nyuwun gunging samudra pangsami.
Ing kesepisan kula ing mriki sak rombongan inggih menika silaturahmi wonten Balai Desa mriki ing saperlu silaturahmi kaliyan Ibu Sutri wonten ing dusun Kadileben Jati Sawangan Magelan mriki. Ingkang angka kalih inggih menika kula ing mriki hamakili panjenenganipun Bapak Suharjono saha Ibu Siti Muawanah. Ingkang sepisan kula ngaturaken salam taklim. Saha sembah bekta mugi katur wonten pangarsanipun Ibu Sutri sakeluarga minggahing para pepunden, para sepuh wonten ing padukan Kadileben Jati mriki. Ingkang salajengipun ugi kula matur nuwun sanget wonten pangarsanipun pangarsaning padukuhan Kadileben Jati mriki ingkang tansah kula hormati. Ingkang salajengipun kula ing mriki hamakili panjenenganipun Bapak Suharjono sakeluarga ingkang sepisan inggih menika kula matur nuwun sanget wontenanipun Ibu Sutri kala wau enjing sampun netepi daramaning asepuh inggih menika nikahaken utawi ngijab kabul ingkang putra kalih ing asma inggih menika Mas Ahmad Fauzi kaliyan Dimas Isnaini utawi Yunita Rohman. Kula ing mriki makili sedaya keluarga namung ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Lan ugi dene panjenenganipun anak kula kalih kala wau sampun dipun ijab kabulaken kaliyan Ibu Sutri lan ugi saking tlatah Tegal Cabaan Sumberyadi Pati sampun anyaksani bilih anak kula kalih menika sampun dijab kabulaken kanthi boten mangke alangan setunggal punapa. Ingkang salajengipun gegandhengan sedaya menika sampun putra kula tiyambak. Kula menika mboten istilah putra mantu mboten niku kula namung saged ngaturaken putra mbak lan menika mboten putra mantu nika mboten. Kula anggap sedaya kalian putra inggih menika kula anggap sedaya keluarga. Ingkang salajengipun gegandhengan putra kalih sampun dicap kabulaken dumateng Ibu Sutri kala wau enjing kirang langkung jam 6 sedaya menika sampun lancar mboten mangke alangan tunggal punapa ananging kula makli sedaya Bapak Arjo menika sak menika kapure matur intinipun menika ingkang sepisan nggih menika kula ugi masrahaken temanten kekalih mbok menawi temanten kalih menika cumandha wonten ing Kadileben mriki ugi kula semanggaken Ibu Sutri saha Bapak pangarsa pangarsaning dusun nggih menika dusun Kaleben Kalurahan Jati. Ananging mbok bilih samangke temanten kalih menika cumandha wonten ing dusun Tegal Cabaan Sumberyadi Pati Kabupaten Sleman ugi kula sumanggaaken panjenenganipun Bapak Harjono sakeluarga minggahing para pepunden para pisepuh wonten ing padukuhan Tegal Cabaan Sumberyadi. Ingkang salajengipun dene panjenenganipun Bapak Suharjono namung ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit temanten kalih sampun dipun ijab kabul kalian Ibu Sutri.
Aniki kula hamakli panjenenganipun Bapak Arjono dene sedaya ugrampe sarana kala wau sak sampunipun dicap obulkaken Bapak Arjo menika ngasta nggih menika badhe matur ingkang sepisan amplop ingkang angka kalih nggih menika sanggan saha bumbungan lan uga rampe angsal-angsal menika kula aturaken Ibu Sutri kagem angkraketaken pasreken antasipun Bapak Suarjono Saputra minggahing panjenenganipun Ibu Sutri lan para pemunden wonten ing padukan Kadilben mriki. Ana ingkang salajengipun ugi gegandhengan nggih menika sedaya menika kula pasrahaken dhateng Ibu Sutri lan kula semanggakan menapa atur kula menika kula borong Pak kula semanggakan panjenenganipun Ustri lan mungkin lumantar panjenenganipun Bapak ingkang badhe matur ingkang salajengipun mbok bilih kula sak rombongan menika anggenipun sowan kirang meranani kirang trep, kirang sopan wonten ing mriki saestu rombongan saking Dusun Tegal Cabaan Kalurahan Sumberadi Kecamatan Pladi namung nyuwun gunging samudra pangsami awit sedaya tiyang tentu kemawon wonten kekirangan kesalahan menika ingkang pungkasan mbok bilih kula sak rombongan anggenipun sowan wonten ngarsanipun Ibu Sutri lan para pepunden wonten ing khususipun wonten ing Dusun Kaleben mriki wonten kekirangan kalepatan lan ugi sak sampunipun paripurnane bahagia temanten menika saestu kula nyuwun pamit lan wangsul dumuk ing bale mriki dumuk ing dalem boten mangke alangan setunggal punapa lan nyuwun doa restunipun dumateng Ibu Sutri utawi para pemunden wonten ing Kadilben mriki anggen kula wangsul saking bali mriki dumuk ing dalem saged pinanggih kaliyan keluarganipun tiyambak mbok menawi namung wakaten atur kula mboten sakatha-katha awit kula menika gadah paribasan ikan sepat, ikan gabus lebih cepat, lebih bagus. Lan niki kula tambahi menika gandian kula menika boten kemutan, Pak. Bapak lan para pemunden khususipun nggih menika Ibu Satri minggahing Bapak pangarsa Kadileben mriki benjang minggu, benjang enjang. Bapak lan para pemunden mriki saestu kasuwun kirang langkung jam 9 langkung 3 menit menika kasuwun tindak wonten dalemipun Bapak Arjono wonten ing padukuhan Tegal Cabaan Sumberadi Pladi lan para pemunden kula sedaya wonten ing Kadileben mriki kula antu-antu rawuhipun kirang langkung jam 9 langkung 3 menit benjang-enjang. Matur nuwun lan kula akhiri akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wedal sababan kula aturaken Bapak Pranoto Hajara. Matur nuwun. Ngaturaken gunging panuwun ingkang dhateng pepindhan karana wedharing sabda ingkang sampun kapareng kaweca. Satemah babaring pangandikan datan karempit lulus raharja mangyo yuwana niskala pramila daya-daya pangandikan pasrah keparengipun tampi saking duta caraka Barayogung Ibu Sutri Gotrah Klawangsa ingkang kepareng piniji pepundhen kinasih bendaripun Bapak Teguh Sudrajat pramila monggo nuwun sasana wekdal sawetahipun kasumanggaken nuwun kula nuwun.
Aturaken agunging panuwun dhumateng karo Kompas ingkang hangasta sarta hangrumpaka uruting dhawuhing pinanganten sarimpit ingkang sampun kepareng paring wekdal saha papan dhumateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ing sakaratum la azidanakum wala ing kafartum inna adabi lasyadid. Rinenggo sagunging paiwahan binantu ing karaharejan nuwun. Dhumateng para pinisepuh dalah sesepuh ingkang tansah sinengkuyung sinungkem dening para putra wayah ingkang satuhu kinabekten. Para pangemban wiwah manggula satriya tamtamaning negari. Panjenipun Bapak Kepala Desa Jati, Bapak Agustino Suanto miwah jenjang trawatipun linangkung minangka tetuanggane padusunan Kadileben Bapak Kadus Bapak Amprih ingkang tuh winantu ing kawerian. Para alim, para ulama, para santri linangkung para kiai ingkang tuhu luhur ing budi, para kadang wreda madya mudha ingkang pantes sinudara sono, sumrambah panjenipun pekak para tamu kakung Sumauna Putri linangkung Baraya Agung Ibu Bapa Suharajono saking Cebongan Sleman ingkang pantes nampi atur sagunging pakurmatan. Langkung rumiyin kula ngunjukaken puji raos syukur wonten sahantep pepodo dalem Allah ingkang Maha Agung. So kairing keparenga ngaturaken pambagya wilujeng sugeng rawuh dhumateng panjenengan Bapak Sujiman Bewah Bapak Suharajono Sakukuban. Dene ingkang salajengipun datan katalumpen sholawat win salam. Mugi kaaturaken dhumateng titah ingkang linangkung ingkang minangka pinetek pinataga pepanutaning umat nenggih Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yekti ingkang kula panjenengan tenggo syafaat fidini hatal akhirah amin. Salajengipun mugi linepatno ing deduka tinebihna ing salwiring sesendu dene kula cumantaka nderek ngadeg jejer wonten ngarsa lenggah sami ulinjih awit kula minangka raga sinambating atur saking panjenipun Ibu Sutri miwah keluarga ingkang kinen hanampi menggah wosing gati lekasing sedya ingkang luhur saking panjenipun Ibu Bapa Suharajo. Pramila kanthi saking menika panjenengan Bapak Suparji ingkang tuhu kinurmatan keparenga kula nanggapi pangandika panjenengan ingkang katemben kawedhan. Ingkang sepisan paringipun salam taklim saking Ibu Bapa Suharajono Sakukuban katur dumateng panjenipun Ibu Sutri dalah keluarga sagotra kula tampi kanthi suka bingahing manah kepareng kula ngaturaken waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi pandonga
Mugi pepanggihan ing ari kalanggan punika pepanggihan ingkang minangka purwakaning raketing kekadangan ingkang pikantuk rindotan saged pisah sak laminipun. Dene ingkang salajengipun pasreng pinanganten kakung ingkang apeparapun bagus Ahmad Fauzi Atmojo kakung panjenenganipun Ibu Bapa Suharajono kula tampi kanthi kabuka wonten ing manah kabukti wonten ing lumahing asta jerjumbuh kalian pamundhut panjenengan ing samangke tumuli badhe kapanggihaken saha kadhawuhaken kalian Nimas Ayu Isnaini Yufia Rahma tenya siwi saking panjenenganipun Bapa almarhum Cahyono miwah Ibu Sutri. Dene ugi jumbuh kalian pamundhut panjenengan sampun sakmestinipun ing samangkih badhe karengkuh kadidene putra pribadi. Estu tan badhe anindakaken ingkang bebasan bang sindembang siladan sedaya karengkuh kanthi sami. Dene ingkang salajengipun kanthi panyuwunipun Ibu Sutri dalah keluarga ing samangki minangka dhauping pinangantene sarimbit panjenengan sedaya Bapa Suharjono sagutrah kasuwun donga pamuji dhumateng pinanganten sarimbit jer kepareng babar matur pisan ananggapi pangandika panjenengan. Ing sakmangke wonten dinten ingkang sampun kapiji dinten Minggu kirang langkung tabuh setengah dasa wekdal Nuswantara imbang pracima pinanganten sarimbit badhe kakersakaken kaboyong wonten ing Cibungan Sleman leresipun dalem Bapa Sarjono Ibu Sutri boten langkung namung jumurung ing karasa jer wonten dinten ingkang sapiji insyaallah Ibu Sutri darah Baroyagung kepareng badhe amboyomi kejawi saking punika estu ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan saking panjenenganipun Bapa Suharjono awit saking lomonipun dhateng pisan panjenenganipun Ibu Sutri darah keluarga awit saking paringipun redana utawi amplop ingkang kairing sedaya oleh-oleh estu ndadosaken mun pangating dhateng Ibu Sutri dalah keluarga pramila saking menika estunipun wonten ing ari kalenggan punika Ibu Sutri tasih kepingin sanget telenggahan dumateng panjenengan sami Bobo pisan dalah keluarga sakukuban Hampung panjenengan ngendika kanthi pamundhut mbok bilih sak sampunipun pahargyan prasaja ing ari kalenggan nika panjenengan kepeksa badhe mundhut pamit tebih saking panundung Ibu Sutri namung nderekaken sugeng kundur mugi tansah widodho ing marga lampah panjenengan ngantos dumugi dalem sowan ing wasana panjenengan kasuwun hasekecakaken anggenipun relenggahan kanthi maradu-mardika ing penggalih ngantos paripurna upacara dhauping pinanganten sarimbit temtu kathah kekirangan anggen kala matur punapa dene ugi nanggapi estu sowan panjenengan sedaya ndadosaken tentreming manah keluarganipun Ibu Sutri datan boten wonten ingkang kirang punapa malih kirang subaseta dumawah sami-sami minangka panutuping atur warsa 2026
sampun hamampak minangka ganti tumapaking warsa kalih ewu selangkung. Temtu sadaya kalepatan anggen kawula matur kula nyuwun gingsih samudra pangsama ingkang agung. Kepareng ngaturaken alhamdulillahirabbil alamin bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula konduraken dhumateng Pangkarajik Ngadijara. Sumangga Ngaturaken gunging panuwun ing datan pepindhan karana wedharing sabda juru panampi pasrah saking Putra Baraya Agung Ibu Sutri sampun kepareng kababar kanthi laroncen tembung manis memanuhara kebak ing sagu rawa. Salajengipun kepareng handharaken dhateng kemadining tata upacara menika tandha katresnan saking Baraya Agung Bapak Suharjono ingkang kepareng badhe katur dhateng keluarga Agung Ibu Sutri. Pramila monggo nuwun minangka sarana dokumen kagem keluarga bedharipun Bapak Suparjiman kepareng badhe ngaturaken tandha sih sutresna arasa tinampi dumateng Duta Caraka Baraya Agung Ibu Sutri bedharipun Bapak Teguh Sudrajat menika peranganipun talining rasa katresnan saking keluarga agung Bapak Suharjono utawi saking Mas Bagus Ahmad Fauzi ingkang katur dumateng kusemaning ayu Isnaini Yufia Rahman mugi-mugi estu dados langsarana wimbuh berkah lan barokah tinampi kunjuk putra pinanganten sarimbit. Sagumpur kadang bapak ibu satu pantas kinarmatan daya-daya harsa lumebet tumapaing upacara adat widilan wadon ingkang kepareng badhe kababar angansik lumadening upacara panggihing risang pinanganten sarimbit kusmaning ayu Isnaini Yufia Rahman miwah sangat bagus Ahmad Fauzi daya-daya kepareng badhe ngadani gadaning upacara panggih risang pinanganten sarimbit panggih pralampita pangudi gambwing penggalih telenging nolo kekalih ingkang sampun kepareng manunggaling cipta sedya miyangkarsanipun arsa hambabar lelayaran wonten samudraning bebrayan agung mugi tansah jinangkung pring yuang agung satemah sumimpang saking pepalang arahayu saking pangridu wilujeng saking pambeng panggih risang pinanganten tinon saking Mandrawa pindha cantaka munya jroning warih. Awruhing mangsa madya raras linaras gatining kandha kedhap kumedhap kadya kedheping kenya kanthi nalikrama anangge sang kusumaning ayu Isnaini Yufia Rahman jinatu krami dumateng Sang Bagus Ahmad Fauzi keparing sedya ngadani gatining upacara adat widi lan wadana merupakan panggih samya binalangan gantal pinurwakan lafal bismillahi tawakkaltu ala Allah risang pinanganten wis kepareng dalang binalangan gantal karwastanan gantal iki manjing wontening risang pinanganten kakung binastan gondang kasih awondene gantal ingkang mapan wonten risang pinanganten putri binastan gondang tutur tanggap tumanggaping gati bujur sumbaga nyametaken rerengganing upacara sapecak jumangkah risang pinanganten kakung amidak ujuping ponang antigan tumapaking padha pecah padha sakala pecahing ponang antiga hamung suka pralampita bilih ing mangkih risang pinanganten sarimbit arsa mecah mandireng diri pribadi uwal saking panggula wentahipun ingkang rama miwah ingkang ibu arsa madhek mandireng pribadi ambabar layar sarta amemangun Balai Agung kang sumedya binangun saged tansah babar kulawarga ingkang ayom miwah ayem hayom ayem tentrem kang sinanggem
rahayu kang sarwi tinemu. Daya-daya putra pinangan dan putri asta kalih nyandak tirta paring tandha katresnan amiji asta kekalih miwah samparanipun ingkang araka garwa pralampitanipun tumetes ing tirta manjing wonten ing telapak asta kekalih. Mugi manggihipun resang pinanganten sarimbit linangkung putra pinanganten kakung tansah nekenaken dhateng raos tetulung dhateng sak samining agesang sarta remen amal sedekah minangka ngalap berkahing Gusti kang Maha Welas lan Asih. Awandene kala wau tirta mahning suci minangka miji samparanipun pralampitanipun arsa angruwat angicali salwiring Sukerta salwiring Durgama ingkang anjiwa salebete nganggo salira risang pinanganten kakung karena pikantuk purbaning Gusti, pikantuk nugrahaning Gusti, sedaya sengkala kang manjing wonten ing nganggo salira sageta linebur sarta rinuwat karena pangwasaning Gusti sarta welas asihipun Gusti Dat kang marwengdat, Gusti Sang Pramesti Wenang, Gusti kang Maha Tunggal, Gusti kang welas asih nuninjih Gusti Allah Subhanallahu wa ta'ala. Kandi lumadining upacara adat risang pinanganten putri Harsa Hamidri dhateng kang araka garwa kepareng mraditesaken ing manggi manjingipun rasa katresnan sejati sageta pratitis satemah hambabar baroyogung ingkang sumedya binangun kanthi mbabar keluarga ingkang kebak ing raos katresnan keluarga kebak ing kaendahan kasanding kabejan miwah kamulyan. Putra pinanganten wis keparang sinengepan sindur awarna rekta dalah warna sepa. Warna rekta nggambaraken bilih mangge putra pinanganten kawiwitan rik langgan menika wis keparang kuwagang angracut anilar alaming remaja kuwagenya gya manjing wonten ing tataraning kadhe awasan. Wondene warna seta nggambaraken telenging katresnan risang pinanganten putri sanyata tresna kang tulus, tresna kang suci. Tresna ingkang sanyata tulus tata lahir tandes dumugining batos. Lon-lonan nggih kepareng lumaksana tansah pepuletan gegandengan asta satemah datan ginggang sarekma pinarasa sra bebasane renggang gula kumepyur pulut sayekti manjing ngeros katresnan risang pinanganten sarimbit pramila datan mokal amung kinanten araos suka bombong telenging parasdya ingkang tansah cinandi salebeting wardaya salebeting nala kekalih. Putra pinanganten wis kepareng jinajaran lamun Cinandra pindha curiga kang manggih warangka kang manggih curiga bebasan getih rong tetes balung rong ceklek daging rong tempel ingkang wis kepareng manunggaling cipta manunggaling sedya nyangkarsanipun arsa tindaki sunah Rasulullah kanthi hamamangun bali agung kang sumedya binangun linandhesanipun kanthi niat ibadah ugi pados ridhanipun Gusti kang welas lan asih. Lang-langing dia mangu-mangungkung putra pinanganten wis kepareng pinurwakan gadening upacara tanem jero Kanjeng Ibu mratitesaken dhateng kang putra-putri putra pinanganten kekalih sampun kepareng katanem wonten madyaning bebrayan agung. Mugi mangke boten dangu malih sageta nangkaraken wiji tumulung awiji tumuwuh minangka pikukuwing nggenya samya ngadani patembayatan pikukuwing nggenya kepareng manunggalaken dhateng raos katresnan jati
sagada dados sambunging bebaran ingkang langgeng sak lami-laminya dados sambunging bebaran ingkang sanyata hambabar keluarga ingkang manjing ayem-ayem tentrem kebake kaendahan sarta kabahagiaan tansah marmaring sukma sinupaya winaya ing asapi Kalanggan menika putra pinanganten ngadani gadening upacara winastan upacara tampa gunakaya upacara tampa gunakaya hamung gambaraken putra pinanganten kakung gadhahi sesanggeman paring gunakaya nafkah tata lahir nafkah tata batin tinambi kunjuk kusumaning ayu Isnaini lan mangke kusumaning ayu Isnaini arsa mratitesaken gunakaya ingkang kaparingaken saking neraka garwa landhesanipun kanthi kebake ngraos gemi setiti lan ngati-ati kacar kucur sampun keparang ginulung wujudipun tilam lampus arsa katur kunjuk Kanjeng Rama kunjuk Kanjeng Ibu menika nggambaraken arsa paring pralampita bektinipun putra putri ingkang tansah eling emut dhateng lelabuhanipun ingkang Rama Ibu nila dhateng mokal najan to sampun keparang madeg mangun Brayan Agung sinanding kalian garwa kinasih kusumaning ayu Isnaini Yufia Rahman kapinujon nampi kanugrahan berkahing Gusti kabejan rejeki kang tinampi tetep eling emut dateng kang Rama Ibu tumuli angaturaken glondong pengarang-arang glondong bulu bekti kunjuk ingkang Rama Ibu minangka tandha katresnanipun putra putri ingkang kasokaken ingkang kunjuk dhateng Kanjeng Rama Kanjeng Ibu satama sagada kawastanan birul walidanipun ingkang putra putri ingkang kunjuk Rama miwah kunjuk ingkang Ibu daya-daya kusumaning ayu Isnaini angunos duwung ingkang kaasta dhateng kang Raka garwa arsa sesarengan ala marap sowan kunjuk Kanjeng Rama Ibu arsa ngaras padha sumembah telenging ceta arsa meminta wimbuing panjurung dedonga pangestu rahayu saking Rama miwah ingkang Ibu awas satata lon-lonan putra pinanganten saribin ganyala maksana ora pebeh arasa jongkok sumembah ing jenggo kanan kulawan kiring kunjuk ingkang Rama ingkang Ibu sinartan angluwari pangudas maraning driya Duh Kanjeng Rama Kanjeng Ibu kula ngaturaken sewu gunging panuwun dhateng panjenengan ingkang sampun paring panggula mentah paring kawruh paring sedaya ingkang kepareng kasuwaken dhateng kula satemah gesang kula menika mangke sageta tetep pratitis lan kula nyuwun pangestu Duh Ibu mugi mangkane dipun kepareng kula netepi kodrating gesang saged tansah binerkahan Gusti kaliyan jejaka tumaruna minangka jatuh krama kula Ibu
saged tatos sambunging bebrayan ingkang langgeng sak lami-laminipun. Bebrayan ingkang kepaing berkah lan barokah. Berkah donyanipun, berkah akhiratipun Ibu. Bedodok telenging pardoyo kadya kasendal mayang telenging parasdya kunjuk ingkang Ibu linangkung kunjuk ingkang kapernah sepuh ingkang minangka sesulih dhateng Kang Rama ingkang sampun manjing wonten ing alam kelanggengan. Duh, Ibu, sungkem kula katur Ibu. Kula ngaturaken gunging panuwun karena panjenengan sampun kepareng nampi dhateng kula minangka keluarga agung ingkang enggal. Kula nyuwun pangertoh panjenengan Ibu lan kula nyuwun pangestu mugi mangke kula kaliyan garwa kula kinasih Genduk Ayu Isnaini saged lono langgeng sak lami-lami nyonggenipun pareng manggon brayan duh Ibu. Anakku ngger bocah bagus. Ibu tansah paring juru pangestu rahayu kok ngger. Aku titip anakku wadon Isnaini rengkuhen kanthi tresnamu kang tulus ya ngger. Aja mbok disiya-siya tresnanono kang tulus lahir lan batinmu. Muga-muga ya ngger amung kabejan lan kamulyan kang kasandang kelawan kowe sanuron dadi peranganing keluarga kang bejo donyamu bejo akhiratmu slamet donyamu slamet akhiratmu kok ngger. Tanggap ing sasmita putra pinanganten saharimbe sak sampunipun sowan kunjuk ingkang Ibu Sutri dalah kadang sepuh tumuli ngaras padha sumembah sumungkem konjuk ingkang Rama Ibu penjahipun Bapak Suharjono Ibu Siti Muawanah putra pinanganten angluprok pindhong apuk satemah angles kekes pindha linolosan anta bebayune pramila datan mokal Rama Ibu dipinampi sungkem tresnanipun ingkang putra putri prasasa datan mobah datah mosik amung kembeng-kembeng wadanan ingkang manjing wonten padone netra satemah datan kuwawa ngampah dhateng tirtaning katresnan loh tumetes tumibeng pangkon Amarawayang Cinandra Pindha Mutiara kang rinonce bebasane. Anakku ngger bocah bagus. Ahmad Fauzi. Ibu lawan bapak mutan kendhatku tansah paring panjurung dedonga kok nang. Rina wengi tak sesuwun ana ngarsane Gusti. Muga-muga sliramu nggone netepi kodating urip. Nindaki sunah Rasul. Tansah antuk hidayah ing pangeran ya ngger antuk nugrahaning Gusti satemah dadi sambunging bebrayan kang langgeng sak lawase adoh saka Sengkala adoh saka Rubeda durga mendhak kala sirna sagung Rubeda sagung mala ya ngger ayem-ayem tentrem nggon padha mangun brayan mong mulinge ibu kelawan bapakmu gedhekno rasa iman lan takwamu lan gelem nglakoni peranganing pranatan hukum rong perkara ngger siji hukum agama kaping pindho hukum negara gelem ngedaya apa sing dadi larangane sarta nindaki apa sing dadi dawuhe ya ngger jimen uripmu tansah antuk nugrahaning Gusti berkah barokah wilujeng samudayane barokah amin amin ya rabbal alamin.
apa arane dandang isine dandang wesi pula srani aja nyucuk Sri Sadana nyucuk sawande wangsu karata amung memuji rahayu lulus arah raja manggayuwa